Anggrek widak matane Mantri Polisi Jatmiko sandane Sarip diproneng peluru sakmono akeh. Yo pancen wis tak niati lan tak kajati nek Sarip dongkrak dobrak aturane para Gupermen. Sarip gak nrimakno bangsa Walanda sing mancik nang bumi Sidoarjo. Ayo mesti sansura ing dono leburing papan Cina. Cincing-cincing gawula ayo teles. Ayo iki cekelan arek Sarip arek tambah oso. Goblok. Pon kula uber niku wau. Bedilmu iki gunakno. Pon kula bedil kuali diproneng tero ngono. Pon kula dar-dor kena suwiyah. Oh. Mas pancen percaya. Nggih, nek Sarip iki duduk arek sembarangan. Nggih. Bener arek sekti, iya toh? Mulane gawe undangan edarno. Damel undangan kula edarno. Siji Lurah Gedangan, nggih. Lurah Tratap, nggih. Lurah Sawo, Lurah Waru. Kudu ngumpul nang kemantren. Gak tak lereni salah situ. Ayo, budal nggih undangan. Nggih, siap laksanakan, Bro. Ojo enak gantung sikil, Rip. Tidak, barek Mantri Polisi Jatmiko. Oh, tak beroneng mati. Janjane ngerti ariko. Kate ana apa? Acale bantuan. Oh, lho. Wis oleh, Mbak. Kapan? Aku kok gak oleh. Wah, kebengen nang. Bos, ngomong apa? Kula disukani iki kemantren. Oh, nggih. Underan. Kok nggih ngapunten. Sing duwe pedang pengoso Mantri Polisi Jatmiko. Ngapunten. Ngomong karo Yujah. Nggih, kula pikir tasik ten panggung niku wau. Oh, aja guyon. Nih, undangan ini. Cari. Undangannya mana? Ya. Curang setunggal. Niki. Undangan BLT. Oh, pas. Nggih, Ndara Mantri. Apa BLT? Bantuan langsung tanpa potongan. Ngono ta? Nggih. Tunggu. Entenono, ya. Aku yo ngekei bantuan. Oh, nggih. Mantri Polisi Jatmiko. Ngono, Bi. Sirap, nah.
Lurah Gedangan. Kula Ndara. Lurah Waru. Kula Ndara. Lurah Tratap. Kula Ndara. Lurah Sawo. Kula Ndara. Upas. Cek, Ndara. Undangamu piro kok mek papat? Gangsal, Ndara. Sapa situ? Niku Lurah Baoso. Nanti. Wah, pun kula undangi Nggih kirangan nek londok niku pancen nemen lurah niku. Nek macam-macam brono ngene. Brondo nggih. Heeh. Lurah Baoso niku ndablek dhewe kok, Ndara. Ora baoso nggih ngoten niku, Bos. Mosok, Lurah? Mesti kari dhewe. Masa sampean kaget karo lurah baoso. Anak kan kok tumo sewek. Oh, ben begandreng mesti nyareni. Reni mesti. Kula Ndara Mantri nggih. Wis nampa undangan. Sampun. Kudu pepek ning underan kemantren tabuh pira? Tabuh 9, Saiki tabuh pira? sedasa. Kon nganti telat iku apa sebabe? Anane kula telat mergi terlambat, Ndara. Iku ngono padha ae. Telat mek terlambat padha ae. Iku tak beroneng akapokno. Ringisan lho. Kuwale. Ringisan. Nah, Kayak budal sapa, Mas? Coba ringisan asu kon. Ngapunten, Ndara. Jane kula nggih pun nrimo undangan gate budal teng kemantren. ya. Bareng kula medal teng jalan raya, niku enten tulisan, Ndara. Tulisan apa? Jalan pelan-pelan. Dadi kula mantun maca niku nggih mlaku genah mawon. Sehingga kula Rumangsane rumangsamu kanggo awakmu. Lah nggih. Kok iso benerno nalare ya apa? Nun sewu, Ndara. Anane napa kok dipateni kalih sare? Wong niku sanya sabine tiyang niku wau. Lah dielingaken mboten kanut kalih sare. Pateni mawon. Dadi ku wangkite dudu wae legiman. Nggih. Dielingno mbek Sarip gak gelem. Ngawur legiman. Dipateni mbek Nggih. Sarip. Oh. Bener, Ndara. Awakmu Kula nggih ngoten, Ndara. ya apa? Kan gene tratap niku. Enten lare lanang kali wedok. Goncengan. Goncengan. Gak lapo-lapo dadak dipateni marek Sarip, Ndara. Sepeda ontel goncengan, si lanang gonceng arek wedok. Leres. Dindek Sarip dilingno gak gelem, Nggih. lanangane dipateni. Dipateni, Ndara. Rumangsamu? Salah. Rumangsamu? Salah, Ndara. Kowe? Jelas salah, Ndara. Kamu? Nggih salah, Ndara. Mbak Oso. Bener. Lho. Lurah Koco.
kenging napa kok kula benderaken Sarip? Iya. Lah wong lare wedok niku sanes bojone, bojone wong e. Lah delengno Sarip mboten ke pateni wong Sarip kok. Lurah pekok tapi bener. Loh, Awakmu, Baru. Alah, lek bakas Sarip niku mboten wonten enteke, Doro. Ya apa? Kelakuane ten warung nggih ngoten. Ya apa? Wayahe miline banyu ten sawahe Kang Giming. Heeh. Lah Sarip dielingno iline banyu disumpet kali Sarip. Bareng dielingno Sarip gak trimo sing elingno dibres. Oh. Mati, Doro. Banyune sawah. Nggih. Nang sawah Legimen diempet Mbak Sarip. Legimen muring-muring dipateni. Dipateni. Rumangsamu? Salah, Doro. Salah, Doro. Salah. Amta. Nggih salah, Doro. Bakso. bener. Kok iso ngarani bener? Nun sewu Ndara. Anane napa kok dipateni kali Sarip? Lah wong jatah banyu niku sanes jatane Legiman niku wau. Bareng delengno mokong panatene seret. Wongko. Oh, jenius pikirane, jenius. Inovatif. Lurah sawu? Nggih, Doro. Ya apa? Enten tiyang nglen bayi, Doro. Jagong bayi. Jagong bayi. Dulinan remi tiang kata. Hmm. Ora taritno kali Sarip. Dilingno mboten kenek. Tiang-tiang dibres kali Sarip. Dipateni. Nggih. Wah. Rumangsamu? Nggih salah, Doro. Rumangsamu? Nggih salah, Doro. Salah. Kon? Salah. Bakso. Bener. Kon iso ngarani bener? Sebab Sarip niku ngelingaken bener Ndara. Heeh. Wong main jagongan ya jagongan ning aja gawe kertu, aja main judi. Oh. Lho ngoten dielingaken mboten kenging. Metiti kesuwen Sarip biacok seret bongko kabeh. Mergo main nek nganggo dhuwit larangan Ya pemerintah. larangane negara. Pinter juga bakso. Wong aku kok ya kadang titis kadang gak. Jelas nek Sarip gawe ontran-ontran. Nggih, Ndara. Aku kepingin yo apa isane Sarip iki kecekel. Ya. Lurah kabeh kudu ndek penemu dhewe-dhewe. Nggih. Lurah noto? Gampil, Doro. Kok iso ngarani gampang? Ngeten mawon. Sarip nek pun teng griyane, teng lebet. Iya. Sing damel pancingan. Sapa? Nggih niki. Mbak Oso. Lurah Mbak Oso. Marang ngono? Sarip dingeke medal jak omong-omong. Tampar ku gecancang teng blandar. Sarip metu set mate, Doro. Dikei gantungan jeratan. Nggih. Ya. Sarip nduk jero. Nggih. Iya ta? Mbak Oso nduk lawang. Damel pancingan. Sarip diceluk. Iya. Oh. Jaritan didokno jrot Sarip mesti keteka ya. Usul Ndara. Usul ya apa? Sarip niku tasik enem Ndara, pelayune banter. Bareng Sarip diceluk tambah diseret, Sarip mlayu kula bongko ketekek Ndara. Sampai niku aja ngawur kon. Kaya babak. Awakmu? Ngeten mawon, Doro. Ya. Griyane Sarip niku lak sesek gedhe, Kak. Heeh. Lah, Lurah Mbak Oso damel pancingan keken mlebet. Oh, dipakakno. Mergo salut ambek Sarip. Iya. Mereka nek ngobrol gayeng ten jero, disoki bensin mawon griyane. Beuh. Ya, Sarip mati. Mate Sarip, Doro. Usul Ndara. Usul apa neh? Omahe Sarip gedhek diobong. Heeh. Sarip arek gek lincah Ndara. Bareng diobong set Sarip mencolot. Kula gosong goblok. Aja ngawur kon. Enak kok kayak bubur ujak Islam ngawur. Awakmu? Nek kula gampang, Doro. Gampange? Lurah tambah Oso, kali Sarip niki lak sak setel. Lho, anjane penduduke. Iya. Bengi mesti jagung. Nah, Sarip kare Lurah tambah Oso, kengken jagung ten jerone griya. Nduk, Bang. Kula intipe Kok enceng? lek wis gayeng, Heeh. langsung mau cendela kula buka, kula bacoke ndas. Sarip mati. Sarip mesti bongko. Usul Ndara. Usul maneh. Bener usul lan iki penemune elek. Eleke sapa? Lah Sarip omong-omongan kula didengke kali niki cendela dibuka dibacok Celok. Sarip lesan kula gulu kula pedhot. Aja ngawur. Awane wong ora kocok. Kamu sawu penemu apa? Ane sithik iki Eten
Ya. Biane Sarip tak cagak papa. Cagak papa. Ditaleni geber kabeh. Situk-situk. Ya. Damel panjingane. Lurah Mbak Oso. Aku maneh. Mangke nek Sarip pun mlebet, cagak papa dibadhak bareng-bareng. Gerubyuk. Sarip bongko. Usul apa maneh? Nuwun sewu, Ndara. Barang cagak papa ditarik gredeg, Sarip mencolot, kula kurukan ngene mriku bongko. Apik remek. Apik padakmu kono. Ayam geprek. Lurah-lurah kabeh padha sentimen ambek aku termasuk. Lho iki comak penemu Mbak Oso. Penemu napa tapi nggih kadang ngoten sampean dhewe mboten mangkel lah. Masih ngoten. Bandel dicek aku. Saiki ngene. Aku duwe pageran, ya toh ya. Ngitno gara-gara Sarip. Aku gawe patemboyo. Sopo sing iso nyekel Sarip bengkoke tak tambahi. Kula Ndara. Temen. Nggih. Ayo, budal. Pangestu Ndara. Iya. Kula nggih Ndara. Ngono ya, Ndara. Kula tolong Ndara. Heeh. Kula nggih Ndara. Iya. Kon Mbak Oso. Kok tak beroneng asih ditututi. Kula tombo ta? Ya iya. Tombo gena-gena mawon. Oh. Kula Ndara. Kula Pas. bagian apa kula, Ndara? Kalau tak beroneng cocotmu kapokon. Mboten, Ndara, ngapunten. Mati uripmu iku nanggone mantri polisi Jatmiko. Terus kula napa niki, Ndara? Ayo diawasi. Dewasi ta. enten perlu kalih kula ta Dik Lurah. Enten yu enten damele mriki Sarip pangganggu omah yu. Gak ono. Walah yo wis yu lek gak ono yu. Ngene lho yu, tekaku rene iki aku kate ngekek kabar iko. Kabar napa malih Dik Lurah? Iki mang aku tas begandring ana ing kemantren. Bu kemantren iki ndara mantri karo para-para lurah iki mbahas anak Rika ya Sarip iku yu. Apa anakku? Anak Rika Sarip iku
Saiki dadi buron larane Ndara Mantri lan para lurah-lurah iku yo. Merga dituduh gawe kesro, gawe ontran-ontran Mbok Sidoarjo. Iku sing nomor 1 yo. Sing nomor 2, butuhe rene kate narik pajek. Pajeke tambak Rika yo. Apa gak dibayari karo adikku Ridwan? Lek ndelok omongane Ndara Mantri lan para lurah-lurah iki mang durung tau dibayar blas ambek Ridwan yo. Sebab ngene lho Dik Lurah. Ya apa yo? Tambah aku gak melok nggarap. Sing nggarap adikku Ridwan. Kudune sing bayar pajak ya Ridwan. Lah iku kanggo alat para lurah-lurah iku kanggo nyekel Sarip dilapurno nang Ndara Mantri. Mangkane sak waya-waya lek Sarip mulih kandhanono ya yu. Ngono ah. Yu, aku tak singidan nggo njero ya yu. Sak karep sampe. Sing hati-hati ya yu ya. Nggih. Suwun ya Dik Lurah. Ya yo. Ono-ono ae. Ridwan yo nggarap tambak sak mulu kae kok gak gelem bayar pajak. Lah aku bayar pajak apa sing tak gawe bayar? Sing tak pangan ae gak ono. Walah wae. Yo, Nggih, Dik Lurah. kaget tekan kumrene. Enten perlune kalih kula. Kepengin ro seger kewarasane Rika. Tekan kumrene iki yo. Siji. Aku dikongkon nage pajak tambak Rika. Nggih ngapunten lho Dik Lurah. Tambak niki kula mboten tumut nggarap. Sing nggarap adik kula Ridwan. Mestine sing bayar nggih Ridwan. Kula napa kula damel bayar. Sing kula tedha mawon mboten enten Dik Lurah. Dadi Rika iku nok ngarepe lurang gedangan lurah to prembek nangis nek gak nagih pajak ngono aku. Mboten ngoten. Sing kula mbok damel bayar pajak mboten enten. Sing kula tedha mawon mboten enten Dik Lurah. Yo. Ket biyen Rika ku melarat, pitung melarat. Mosok bayar pajak ngono gaentos. Mboten saged Dik Lurah. Sajane aku yo gak mentolo yu. Sebab Rika yo duwe lurah. Wis ngene yu. Nek masalah Rika gak duwe bayar pajak. Rika ngomong Bloko Suto. Anak Rika Sarip Goma Boga. Goma Taga. Yang krik, wong tua wis mampu lemah ngomong mencra-mencre. Rungono gobok Rika yu. Umpamane aku cilik gak iso nyeret Sarip, wah sing jelas aku dilorong Ndara Mantri. Iso-iso jabat aku dicopot. Ono taga. Ayo. Ngomong sakit apa? Ono taga. Iko Gus Lurah. Mbok salah apa nganti diajar kaya Raja Karya paribasane. Rip. Rungono gobokmu. Anane ku ngajar mbokmu sepisan. Mbokmu
gak gelem bayar pajak tambak. Perkara tambak jelas-jelas tambak sing garap ya Kaji Ridwan. Kudune Ndika niki nagine to mriku. Kaping pindho. Ndika niki lurah pundi? Lurah Gedangan Luranoto. Niki daerah tlatah Mbak Oso. kudune lek jenengan niki lurah Gedangan. Ngayahi kerjoan daerahe Gedangan. Lapo blakrak-blakrak tutuk kene. Hush. Ananaku mancik tanam Mbak Oso sebab luramu gak pecus klentam-klentem koyok tumo sewe. Jelas-jelas lek perkara pajak wis diayahi barek Kaji Ridwan. Sarip mbok gaun urusan barek perkara babakan pajake tambak. Sok njagoni kon. Rip. Kon arek wingi sore. Iso gak iso kon kudu bayar pajak. Nek Sarip gak gelem bayar pajak, Loh, sing jelas aku dipaedok karo Ndara Mantri. Iso-iso dipecat jabatanku. gak iso mbadok nek gak ngatok barek Gupermen. Oh bangsaku. Ayo, para lurah, maju nang papan panggonan kene. Wis aja diterusno lelakon koyo ngene iki. Kapak-kapakno Sarip nglakoni tumindak sing kaya ngene mbelani wong cilik. Ndobrak aturane para Gupermen. Rip. Kon nek gelem tak elingno, Rip. Manuto. Manuto tak cekel agone nggone kemantren. Gak iso. Iso nyekelek gemlundung sirani Sarip ning bantol. Wis. Papan kebenaran ono awakmu, Rip. Tekoku mrene aku kate nagih dhuwit pajeke tambak karo sing pindho kate ngrangket tawamu bakal tak gawa nang Ndara Gupermen. Oh, kurang ajar. Ya, aduh. Sarip. Kelakuanmu wis kurang ajar. Gak kena ditoleransi. Lurah-lurah padha kok pateni kabeh. Gelem gak gelem dina iki kudu tak gawa nang Ndara Mantri Polisi. Jabatan pinaten, Rip. Oh, Ngarepe mbok kon mateni lurah-lurah, Rip. Kapak-kapakno mbok. Sarip gak nrimakno nek para lurah kabeh tumindake kaya ngono, ngatok barek Gupermen. Zona, tapi kono jabatan pinaten, Rip. Gak apa-apa, mbok. Kapak-kapakno sing iso dilakoni Sarip yo sing ngene iki, mbelani wong Jawa. Oh, iki pisan, bangsat. Lurah Mbak Oso, nah. aku. Lurah Mbak Oso. Ndika mriki batinake pajak. Kok dhisik tarif aku gampang gemeter. Le, aku rene gak nagih pajak. Malah mbokmu iki mang tak kandhani. Sadurunge lurah-lurah teko aku wis yo kene, aku masih ngidan nggo mburi, Rip.
Nek ngono aku matur suwun. Iya, Rip. Najan to ndika niki lurah goblok ning pikirane jernih iso nulungi mbok. Ya ge iki Sarip goblok-goblokno lurah, Rip. Kok aku mbok goblok-goblokno lho, Rip, kebacut, Mas. Terus ya apa? Ya Mas iku ya gak goblok nemen-nemen lho, Rip, wong aku iki ya lurah lho, Rek. Ngene. Mbok, Iya, Nak. sampean kapak-kapakno lek nang nggone omah kene nang daerah Mbak Oso jelas tambah dadi incerane para Gupermen. Mula iku sampean iki tak gawa nang nggone cacakku Cak Mualim. Ayo nang omahe cacakmu. Ya. Gus Lurah, Titipno lurah. Iya, Rip. aku arep budal nang nggone Cak Mualim. Heeh. Titip omah. Omahmu mbok titipno aku. Ya ta, Rip, wong rekene awakmu ya pendudukku. Tapi nek njaga omah ana gak benere ndika urusan barek Sarip. Gak bener sing ya apa sih, Rip, maksudmu? Ana lugure genteng siji tak jaluk ganti ya sampean. Tak iris kuping sampean. Dadi lek umpama omahmu ku gendenge roto situ, aku mbok iris kupingku situ. Mm. Lek roto loro, Tak iris sijine. lek gandhe kuping aku, Rip. Baba. Wis ya, Ya, aku Rip. titip omah. Ya tak jagane Rip omahmu. Titip, Dik Lurah. Ayo. Nggih yu sing ati-ati. Walah Rip, senajan penemune lurah-lurah awakmu salah. Ning aku lurah Mbak Oso. Aku tetep ndukung awakmu, Rip. Wong wedok nang pasar budal esuk sampai mari beduk gak mulih. Iki nang pasar lah ketut praoto. Wis mari mbok nang bukit. Lapo? Enak sing nang omah, ngerocot ae. Sing nang pasar iki lho, brebeken. Lah kok nang pasar iku brebeken apa? Saman gak krungu ta? Sampai brebeken kupingku. Ana wong ngomong, Sarip begal wong. Sarip mateni wong. Sarip ngobong umane wong. Brebeken aku brebeken. Nek kon niku gak betah karo omongane wong sak pasar. Ngaliyo nang pasar sepanjang. Wong dhuwitmu ya akeh. Alah, wis mari wis. Mari nang pasar sepanjang yo ngono. Akeh wong ngomong sing Sarip begal wong, mateni wong, ngobong umane wong. Sampai pegel aku. Aku dulur IP isin aku. Kon niku teko-teko ngamuk-ngamuk perkara Sarip. Nek wong sak pasar sepanjang ngomongno Sarip, ngaliyo nang pasar Sidoarjo, dhuwitmu bandeng ya akeh sing digawa wong pasar Sidoarjo. Wis, Ba, wis berbeken kupingku, wis tagihin dhewe kono. Sampeyan niku ya. Sampeyan niku kiai, duwe pondok sakmene gedene. Mosok nuturi Sarip ae gak iso. Sampeyan tutur-tutur nuturi wong iso, nuturi Sarip gak iso. Tuturono Sarip iku. Wis ah menengo mingkemo. Lho, iku lho, Mbok. Lho.
lalu yo Mbok iki candak. apa iki? Nah dicandak Monggo, ta. Mbok. Lho iku lebetem kabeh mbok iki. Ndek Masya Allah. mbok iki mbuh mari tiba. Mbuh ya apa? Jakan nang jero. Kongkon nguntal ndok banyak. Lho, Kayak ana ngombe dhisik. wis tak nang mburi, Mbok. Untalan ndok banyak papat ah 6. Jamoni sik, Mbok. Aja kekeran karo cacakmu lho. Rip. Mbok kok benjut kabeh. Benyonyong kabeh. Rumah saku mari tiba. Kena apa, Rip? Dikepuki Lurah Nata. Lurah Gedangan. Ya, Lah perkarane apa? nagih duit pajak gak dikeki bareng mbok. Mbok dikepuki koyo ngono. Ya sing goblok iku ya kon, Rip. Nek mbok ya gak iso bayar pajak wis tuwek. Lah kon ya apa anake mbok? Ya kon nyambut gawe, kena gawe bayar pajak. Dadi mbok gak sampe digepuki wong. Sing digawe bayar iku duwe apa? Digawe mangan ae angel. Sarip nyambut gawe ya digawe mangan mbok. Lapo gawe bayar pajak? Lah terus tambah iki gak dibayar ta pajeke? Sing garap tambah. Gak liya yo Man Ridwan, Kaji Ridwan. Lapo aku melok bayar? Ana panene aku gak dikeki. Jane petok D ku ijik jeneng sapa sih? Ya jenenge bapak. Ya mesti Rip, nek petok D ku sik jenenge bapak, ya berarti kon sing duwe kewajiban bayar pajeke tambah. Lapo kok Man Ridwan? Nyoto-nyoto jelas tambak sing ayahe Kaji Ridwan. Ana panene aku gak dikeki. Terus sing gawe bayar iki apa? Sampai saiki tambah iku jek digarap Man Ridwan. Jelas-jelas ngono. Mbok sampai menyonyong kabeh, Rip, Sarip. Ora sumbut ambek kesuwurmu, gak sumbut karo kondangmu. Tung kidul Sarip bacok wong. Tung lor Sarip ngobong omahe wong. Mboke dijotosi ambek Lurah Gedangan. Ora pecus belani wong tuwek. Kok coba aku, Rip? Kok aku no tambah oso? Aku roh mbok digepuki Lurah Nata, Lurah Gedangan. Gak kesuwen tak pateni Lurah Nata. Aku yo gak ngomong to, Cak. Sarip lek nglakoni tumindai langsung ngono nyatani. Lurah Nata wis tak pateni yo. Ya apa? Lurah Nata wis tak pateni. Lurah Gedangan Yo, mbok pateni. pateni. Waduh, dosa kon, Rip. Dosa gedhe kon. Ngomong mencela-menceli. Jarene lek nanggone tambah oso, ana Lurah Nata dipateni. Bareng ro wis dipateni barek Sarip ngomong dosa. Aku lak gorong. Aku lak jek gorong lah kon bolak-balik mateni wong. Saiki malah mateni Lurah Nata, Lurah Gedangan. Tambah dosa kon. Wah, Rip. Kon rene perlu melapo. tujuh aku mrene. Timbangane mbok nang kono dadi sasarane para gubermen. Karepku tak titipno nang sampean, Cak. Sarip tak nerusno perjuangane. Rip. Aku gak kabotan. Mbok titipi mbok. Wis gak usah mulih nang tambah oso. Babah mbok cek nuk kene tak ingonane. Cek belajar ngaji, cek belajar salat. Tapi aku duwe penjaluk. Njaluk apa sampean, Cak?
Kon yo nuk kene ae aja nang ndi-nandi, kon nang belajar ngaji, yo nang belajar salat, dosamu numpuk sak pirang-pirang nang tobato nang Gusti Allah, njaluk sepuro nang Gusti Allah. Ha iso. Sarip kapak-kapakno kudu nerusno perjuangane. Belani tanah Jawa iki. Sarip gak mentolo ngawasno wong-wong nandang kasengsaran. Sarip tetep budal. Rip. Iya, ngono ya kenek. Tapi elengo, kowe wis bolak-balik mateni wong, gepuki wong, bacok wong, ngobong omahe wong, gawe kisruh sak daerah Sidoarjo. Kon iku adikku nang tobato, nang salato, njaluk sepuro nang Gusti Allah. Wong iku Rip nuwun sewu. Percaya ya karepmu, gak percaya ya karepmu. Nek uripe iki numpuk dosa. Besok nek mati Rip, titenono. Diobong nuk neraka, digodhog nuk neraka. Cak, lek anjene Sarip mlebu neraka. Lah sampeyan iki mlebu ndi ya? Lho, wong aku bendina salat, aku bendina istighfar, aku bendina sedekah, amal jariah. Insyaallah aku nang swarga. Oh. Cak. Nek sampeyan manggone nanggone swarga. Manggono nanggone swarga sing paling dukur gak apa-apa, Cak. Sarip baba dicemplungno nanggone neraka sing paling disor dhewe. Tak glendangane neraka iku, Cak. Ya Allah Gusti Pangeran. Ana menungso kok dapurane koyo ngene. Aku nuturi santri-santri sakmono akeh iki. Manut nuturi adikku dhewe. Yumun nang pasar sampai isin. Wong sak pasar Sepanjang, wong sak pasar Sidoarjo, wong sak pasar Waru, ngrasani Sarip, mateni wong, ngobong omahe wong, bacok wong, yumisin sampai mulih gak sida nagih dhuwit bandeng sing nuk pasar. Rip, kowe gelem salat apa ora? Gak salat apa ibadah. Iku urusanku mbarek Gusti Pangeran. Lapo ngongkon-ngongkon. Ya Allah Gusti, subhanallah. Rip, bapak nanti? Bapak wis mati. Bapak wis mati. Nek bapak wis mati, gantine bapakmu sapa? Ya dulur tuwek sampean, Cak. Aku. Iya. Lambemu dhewe sing ngomong lho ya. Nek bapak gak ono, gantine dadi bapak aku. Tegese awakmu minangka anak. Eling urip. Aku iki wong Islam. Dadi tata carane uripku iku nganggo tata cara syariat Islam. Kowe gelem salat apa ora? Gak. Gelem salat apa ora? Gak. Kanjeng Nabi ku tau dawuh nek duwe anak cilik umur 7 tahun sampai 10 tahun kudu dikongkon ngaji, dikongkon salat. Nek arek iku ndablek tetep gak gelem ngaji, gak gelem salat, kudu dikasar. Nek arek iku dikasar tetep gak gelem salat, kudu digepuk. Reh kon niku winangka anakku, gak gelem salat, tak gepuk kon Rip. Bajingan. Wong kok ndableke kok gelani. Lapo kon? Cak. Kecilik nganti gerang koyok ngene. Aku gak tahu dikaplok barek wong. Apa maneh bapak? Penuh ancene wong dulur tuwek. Kudune nuturi aku. Ning aja mara tangan, Cak. Dadak wani ngaplok Sarip nganti ndelosor kaya ngono. Soale awakmu ndablek
ora kena dituturi dulur tuwek. Mualim. Lho, Bangsat kon. wani kowe karo aku. Apamu sing tak wedeni, Man? Sakarepmu. Jang. Lho. Ayo, ayo. Ayo, wes. Minggir ayo. Wes. Tak patenane Mualim. Kok tukaran arek dirungokno tangga teparu iki lho. Kiai gak wani apa-apa. Wes, Dek, wes. Kiai mek wani nek gocelan bokonge bojone ya. Apa minggir ayo tak paten. Wes, Dek. Iki dulur tuwek. Aja tukaran ae. Dirungokno tangga teparu iku lho, Dek. Ngandani yo ngandani tapi gate maro tangan koyo ngono. Bener ku yang ngono sisan. Diancuk. Wes aja tukaran, wes. Dirungokno wong gak enak. Apa nak? Apa? Sepurane sing akeh ya, Mbok ya. Mergo perjuanganku kaya ngene iki sampean dadi korban. Aja wani-wani karo dulur kowe. Minangka gantine wong tuamu ya cacamu. Wis ngene ae, Mbok. Kapak-kapakno sampean kudu manggon omah kene. Sarip tak nerusno perjuangane Sarip. Nek bumi Sidoarjo ora nemoni kamardikan, Mbok, Sarip ora bakal bali, Mbok. Rip, kono kene bumine Allah na. Mancik bumi sing jejeg. Ning aja lali karo mbok senajan mbok wis duwena. Sampeyan tak titipno nang gone dulur bedes kaya iku ya, Mbok ya. Cacakmu nak dosa. Sarip tak pamit ya, Mbok. Sampeyan sing hati-hati. Sing hati-hati sore. Dek kene, Dek. Muga-muga nang kecekel polisi. Yang ngono sisan. Temen-temen. Wes, Dek. Rumah saku wis adoh. Wes, Dek, wes. Penak ku yang ngono sisan. Kan dulur tuwek le, mbok aja ngono nak karo adikmu. Wis mbok sepurane sing akeh, Mbok. Apa-apa. Rika no omah kene ae aja balik nang Tambak Asa. Iya. Rika wis tuwek ibarate sengenge cepak surupe timbang dari Assalamualaikum, alhamdulillah. Wis tobat bek niki. Rip. Kok janur gunung kon suwe gak tau mrene. Tuju aku mrene iki, Man. Kali ya kepingin nyambangi sampean wong loro. Ya iya wong kene ya dulure. Wis suwe gak tau dolen rene. Kaping pindho, Man. Iya ya. Aku njaluk bagian hasil teko panene tambak. Gak keliru to, Mi? Le sampean kei talabas, sampean kei sakno. Iku le iku bibit kawit bibine teko wong tuwek. So saiki andem hasil ngono lho. Sampeyan ngomong kei-kei. Lah ya apa? Aku iki sing adus keringet. Aja ngono talabas, sampean aja ngono. Sik. Kok urip pisan nek kedaden Buku arep nang kaya mrene ngono iki lho. mang sambang barek njaluk asile nggo tambak. Ya. Dikongkon mbokmu ta? Aku mrene iki dikongkon mbok nagih utawa njaluk bagian hasil teko panene tambak. Wis suwe lho, Man. Sampeyan wis pirang-pirang wulan iki gak ngekeki mbok. Apa sebabe aku iki ora pirang-pirang wulan iki gak ngekeki mbok. Sebab oleh ngekeki mbokmu iki aku iki kakehan. Tegese kakehan. Yo kakehan ping pira ae njaluk nang aku, utang nang aku. Ping pira ae yo gak nyaur. Man, Aku yo wis meneng ae. jelas-jelas tambake bapak iki
sampean sing ayahe. Tak critakno tak omongi. Tak jlung-jlungno awakmu cek ero. Cek gak mrena-mrene mrenane njaluk utang. Tambake mbok bapakmu iki. Nek dene iki wis sumende. Ngerti kok sumende? Apa iki? Nek sumende sing jaman saiki wis digadekno. Digadekno nang aku. Dadi awakmu wis gak duwe hak milik utawa mbokmu wis gak duwe hak milik tambah iku. Sing duwene iki aku. Nek Riko iki duweni hak milik man karo tambah iku. Lapo pajak kok kanan dibayar? Nganti aku ditagih barek lurah-lurah. Loh, babakan pajak. Nek babakan pajak iki mbokmu sing bayar jian. Kok enak ngono man sampean? Lho, gak enak ya apa wong iki doleki enake. Wis aku gak kakek ngomong. Iya. Nek aku njaluk gak oleh, aku ngutang. Kan, Yo, njaluk utang ya gak takei, njaluk ya gak takei. kok kae tagak man? Lah apa aku kae wong nganggur? Kok kae tagak man? Ya do ngono tane. Kandhani, Bang. Sadar sampean niku karo konane dhewe. Kok kae tagak? Kasihati. Apa, Cak? Awakmu iki cek manggon nang nggone warunge Pak Kacung. Ya jelas, Cak, wong iku lho penggaweanku nang kono. Pak Idi cek nang kono. Ya sik bendino lho petuk aku. Ya nang kono iku ngopi bareng. Aku titip salam nang nggone Pak Idi. Titip salam apa, Cak? Lek petuk Pak Idi omong ngono ngene. Cak Pak Idi, sampean digoleki Cak Sarip. Arep ditokno usus ndika. Tapi guyon. Sik, Cak. Oh, jadi usus-ususan ta lah, Cak, wedi aku. Gelem taga. Ya tapi ya gelem-geleme, Cak, tapi aja di usus-ususan ngono. Tapi guyon. Oh, Lah ngono sih. guyon ta. Ngene. Ya apa ya apa? Cak Paidi. Riko digoleki Cak Sarip. Arep ditokno usus Riko. Ngono ta, Cak? Tapi guyon. Ya sik tak apale sik. Diapalno sing teman. Cak Paidi, peno digoleki Cak Sarip. Nek wis petuk Sarip kon tak sabet iya gulumu. sik ta lah, Cak, tenang, Cak. Kliru aku iki wedi ngejer nek petuk pean niku. Cak Sarip. Hei! Lali temen. Cak Paidi. Oh iya, sik. Cak Paidi, peno digoleki Cak Sarip. Nek wis petuk bakal ditokno usus niku. Tapi guyon. Ngono ta, Cak? Iya. Oh, alah ngono ya. Ya wis nek ngono, Cak. Aku tak. Bale. Heeh. Sing hati-hati. Ya wis, Cak. Ojo lali pesenku lho ya. Iya. Tak balik, Cak. Di. Entenono aku nang nggone warung kuno, tak brodol ususmu.
iki kudu sanusi aku yen. Kowe suruh bayar aku 800 digendak emo peno iku. Marung sepi. Nggo jenggring diobrak-obrak. Ngalih ngrunu. Nang mlati ya ngono. Golek proyek mandore minggat. Gak kebayaran. Ngalih nang jompong. Sing mara siami ae utang. Engko lupute siami bojone waras. Lah iya. Marung kok apes ae kene. Gak tak terusno iku pegawe aku marung. Marung ya gelas luru. Tapi apa maneh tarewangan Ngersula. Jangkrik. Kancane nyambut gawe merat ki lho ya apa lah ngono iki. Lho kula ro Sarip durung mati. Kok merat mbone. Tapi nek tarewange Ngersula wong urip iki malah nambah-nambahi dosa. Pira wae rejeki kudu diterima sarana ikhlas. Masih marung ngene iki entek ngono ya oleh nek 2 juta. Tapi kok di ono goyang guyu. Lah apa kon goyang guyu? Mbot ngoten Gus Lurah. Sampeyan lho nggih pundi? Lah ya biasae lah apa ya. Ora teko ndi, teko mburi ngono iki Bang lho. Nggih kerobongan. Iya kok ya. Gawe. Banyol nggih. Gak. Ono rahmat mesti dintai. Jong. Nggih, aku rene iki ana pentinge. Lho nggih penting mawon, pentinge napa? Ngene lho. Aku iki diperintah Ndara Mantri kok ngene ngandani awakmu ana peraturan anyar. Dikeke Ndara Mantri. Iya. Lah peraturan iku mudune jam 12 bengi diadahi kresek. Aku kok cek ro iki. Heran ya kon. Lah peraturan kok rutune jam 12 bengi wadahi tas kresek iki. Ngeten Pak Lurah. Iya. Sampeyan niku nek maringi aturan anyar nggih monggo. Tapi nggih tas niki kula krungu aturan wadahi kresek iki. Sing di peraturan iki awakmu ta? Lho nggih mboten. Lah ya badhe adahi kresek, badhe adahi glangsing kate lapo. Pak Lurah sawenge kejem iki. Ngawur ae. Ngene lho, Jung. Nggih. Peraturan iki marung ya marung ning jam 12 kudu tutup. Marung ya marung ning jam 12 kudu tutup. Jadi iki tak malih. Lah matakmu ngono. Wong jam 12 kudu tutup jam 1. Ya tutup terus. Sampeyan mau ngomong ya napa? Marung ya marung ning jam 12 kudu tutup. Jam 12 tok kan? Iya. Lah nggih kula jadi dibuka. Le. Tegese jam 12 kudu tutup iki jam lek wis jam 12 nanti tutup terus. Oh. Waktumu kete esuk nganti jam 12 tok. Mulai jam 12 tutup sak teruse. Heeh. Ngoten lho. Ora kok. Blabli ae. Lah, kok glane kok jan. Sak jangan ditunggu bojomu. Kon nek aturan pun kula tampa. Kowe kan tampa. Nggih, terus ya napa? Lah, warungmu iki kok apa kei kembang-kembangan? Monggo mesti. Kembang apa? Kembang sepujo. Oh, matakmu. Maksudnya kembang-kembangan sing arek wedok-wedok ya. Oh, alah. Kados biasa ini kok. Esa. Lare Tanjung pun payu digawa wong. Lah lha apa? Lho payu digawa pancen lare Tanjung ayune ngono lho. Mantun ngoten anten situk. Sapa? Kasihati tok. Lho, langgan aku sing dhisik kok mati. Hah? Mati. Lho kok dungaren? Mati dungaren tak bacok raimu Lurah. Oh sampean aja nih. Lah apa? Wong ngondol gak gelem bae. Dadi arek sing langgan aku wis gak ono. Ampun mati. Sing lemu niku sih. Iya. Nek mung kurep bokoke kaya wajan. Asu.
Tapi katun setunggal pun kuatir. Karek sapa? Kasihati niki nggene mriki ondolan paling lungit. Gak ngono ondolan kalau sing lungit barang. Lho pun matane wong rolas niku. Ati gendeng. Keplinder becik. Kira-kira kasihati ku polahe apa, Det? Lho, Nek kasihati kali gendak sampe Iya, sing iya. ado. adoe. Lho kasihati ki polahe kata. Enten golong sesek. Gak ngono golong. Kucing menek talang. Gak ngono ku pola takate kendhat. Lho saking apike arek, saking sisete bokonge. Tapi sing jelas kasihati ki sip arek ya. Kasihati niku pun kuwatir dijamin halal. Lah ku nareke nang ndi? Tasik teng pasar. Lah terus Lha nek sampean ngenteni sampean teni, kamare kasihati nomor 2 dugi mburi. kamare nomor loro teko mburi. Nggih engke nek larene teko kula kandhanane. Lah tantenane nggo kamar ku arek teko kandhane ndak aku wis njero ya. Nggih. Iya. Kok sawangane wis ngempet ngono. Pasu. Ana dolatok-dolatok kan. Marep campur gremo ya gak sugi-sugi. Ana sing mara lurah utan tok pegaweane. Lho, nek kerupuk sama bre didol gak jutaan sampe niku ya ngono nek ana wong kurang anggota dijamuk saiki. Bener biasa ngarung ulang alih, Pak. Ya gak ngalih ya apa di kancamu dhewe. Situasi saiki proyek ana pinggir kali titik ngono ae. Kae tak langganan mandore nyekre. Lah niki marung nang desa napa? Iki marung go desa Jompong. Lho kok merah, Pak. Lah kan Jompong apa? Jompong, Tanjung Melati, Pondok Jajar, Tugu. Kene mumet aku. Pas wonten ya wis tutup. Sampeyan kok apal, Pak? Kapal ya apa aku asale go kuno. Teko ndi ae? Nggih. Pernah digoleki Cak Sarip. Nek wis teko bakal ditokno usus diko. Tapi guyon. Cak Paidi. Makajung. Pernah digoleki Cak Sarip. Nek wis beduk bakal ditokno usus diko. Gak ngono arek ngono kesurupan kok punden jompong kaya apa. Cak Paidi. Pernah digoleki Cak Sarip. Nek wis beduk bakal ditokno usus ndika. Kok ngomong apa? Meneng wae, Pak. Lho, wong gerak kok kon meneng ya apa sih kon karep? Pak Kajung. Lapo? Sampe nyingkira ono usus, Cak. Usus. Lho temenan wis gagian nang nyingkira usus kok kono. Kon kaya wong lewung tambahan. Kon ngerti, Sarip wis modar. Lho ala Cak, pedhok aku nang tengah pasar mang, Cak. Mpun percaya Pak Kajung. Sarip pun kena dagang pacemane Pak Edi. Nduk, Wong lho titip salam. sing titip salam Pak sapa Sarip? Sarip, omonge Sarip. Ti, nek pedhok Paidi, Heeh. aran bakal tak tokno usus ndika ngono ku, Pak. Terus mburine. Tapi guyon. Wah. Gak dijangkep peno. Ndi oleh-oleh pasar. Toko Ya pasar. jek dorong, Pak. Wong aku mang pedhok Cak Sarip ngejer kabeh kok. Dadi awakmu nang pasar 6:30 sampai kate beduk mulai gurung oleh blonjo. Ya dorong wong aku ki mange mulai mek ngejer kabeh kok. Wis ngene ae. Wis aja mikir usus. Nang mlebu awak lurah ngenteni awakmu. Wis aja dipikir sih. Alah, Pak Lurah iku ta. Iya. Iku biasa numpak tok gak bayar. Duh. Bacot. Hei, Aku sampean kok kon ngenteni aku apa, Cak? omongmu kok belak-belakan Lah iki. temen kok Leh. Cak biasa wong iku lho numpak tok. Gak ada bayar. Lurah iki gak tau bayar. Iya, kadang ngene ti meneti duwike. Ngono. Itungen engko nek wis dodol gogolane dibayar. Ngono ta, Pak. Heeh. Terus nek ngono tak pedukane sik ya nang mburi. Dinane iki wak lurah ku wis ngempet. Temen ta. Gawin pola plinder cek nang semaput udah gak bayar nek wis karuan. Ya wis nek ngono tak paranane sik ya. Iya. Kene iki ondolan paling lungit awakmu tok, Ti. Kajung. Nyapa? Ya pernah mulangi anak-anak sampai nok ngono. Lah, mulang ya. Mulang garap lanang plinder cik nang semaput. Lha wong arek ya ngomong dhewe Pak Lurah iku mek numpaki tok kagel bayar. Wis ah. Lurah dugang kok. Lah wong kene nyang 200 sampai 300 gak direket ta tae.
Omonge kasihati sing kaya ngoten niku, Pak Kacunge. Pokoke tanteni. Mumpun percaya. Sarip niku mumpun modar. Aku ya wis krungu. Ah nggih. Cuma kok aneh. Ngono lho. Lah kene dagang baceman iki. Oh. Paidi ku matine mbok gepuk dagang Nggih, baceman. Sarip. Oh alah. Iki ngono warung lho, kok digawe becak-becakan nak ngono. Rep, teko ndi? Teko dolen. Gak wis suwe gak tau rene, rek. Tambah ganteng aja saiki. Iya. Sampeyan iki dodol apa ya? Alah ya biasae, marung saiki sepi. Ya kerupuk karo iki mau karane mangat kayak kene. Apa iki kerupuk? Kerupuk. Ya apa carane nggawe kerupuk? Kayak kerupuk carane iku kan teko glepung. Glepung didang diuleni mari ngono terus dicithak kadang-kadang ana puterane. Mari ngono dipik, nek wis garing digoreng sampe lengo. Siji barek pendekaretan kali, Cak. Lah wene piye carane? Pendekaretan kali nek gawe kerupuk ya. Heeh. Uteke dokar diperes, dijladreni, mari ngono digoreng. Oh. Nah, cara mangane Ah. prek dipangan. Oh, iku carane sare kono ya. Hmm. Oh, siji rek. Kauman rasane kok. Apa? Kerupuk. Kerupuk kok apa? Lah iya ana wong wayahe diperes dadine ngono iku. Carane gawe kerupuk ya apa? Ya biasa ngono iku. Ya glepunge didang, mari ngono diuleni rapat, ana sing di kae botol, nek kerupuk iris. Ana sing aran kerupuk kulit nek ngene iki dicitak kaya petula. Lah dipik, karing digoreng, dadine iki kari mangane. Siji karo kula nek kali, Pak. Kok siji? Nek gawe kerupuk sampeyan glepung sak glangsing. Diudhek mek banyune telung bak. Banyu telung bak. Terus Carane goreng. Gak gawe lengo, lah gawe apa? gawe obat mercon. Goreng gawe obat mercon. Lah iki ya kobong omahe. Carane mangan. Ya. Golmu ngono dia. Gori sarep ngono mang. Siji nek nggonku. Sampeyan ngomong nek siji mek nggon sampeyan, nah carane gawe kerupuk nggon sampeyan apa? Etane kali kulone kali Nah, siji. siji. Lah ini kan sing tengah-tengah ibaratnya. Tengah-tengah kali. Carane goreng kerupuk, gawe kerupuk mangan kerupuk. Kakak ngomong. Lah ya apa carane, Pak? Ya cek nyetir ae. Mesti isa dadi glepung bareng gak badok. Ngombe ta, Kak? Aku mari mangan ngelas, Cak. Iya iya. Ketok. Arwah. Kak. Sapa muni oyo? Lah mau sayu oyo peno sakmene kae. Ha kaya pindho lah kene gawe mbah-mbah gobak. Pak. Iki ngono ngombe apa iki, Pak? Teh. Oh, teh. Carane gawe teh apa, Pak? Ya gampang nek wong gawe teh. Iku banyu digodhog. Mari nek kowe mongkal-mongkal teh dicegurno, terus diudhek digawe gula dadi teh. Oh, siji barek pendekar retane kali, Cak. Lah ya apa? Pendekar retane kali lek gawe teh iku getene kusir dokar dipaweres digodhog sampai umep. Terus Mari ngono ngudeke gawe glati. Nah. Mari ngono diombe. oh, iku etane kali. Etane kali. Percaya aku. Teh. Iya teh. Carane gawe teh apa? Ya biasae ngono iku, banyune digodhog, nek akeh godhoge titik diselek nek nang ngombe. Kayak kula daudak mek sendok,
baru dikene duwe ngono lho, Dik. Siji ambek kulone kali. Kulone kali siji maneh. Siji, Pak. Lah carane kulone kali ya, apa? Carane gawe teh kulone kali. Ya. Uteke maling. Dikei banyu. Terus Ya udah. Nek wis udah dadi teh. ya iya. Lah carane ngombe ngene, Pak. Oh, mudake ngono ya. Beda iki, Pak nek etane kali kulone kali siji-siji ya. Tapi nek nggonku dhewe aku sing gawe siji. Pak, sampean ngomong etane kali siji, kulone kali siji. Nek tengah-tengah kaya aku siji. Sampean tengah-tengah kali. Ya, siji dhewe. Iki napa carane njaluk? Aku carane gawe teh gak kakek ngomong. Nggih. Ora tak ketau ude ngene ae. Kowe marang dipercaya. Kayak tengi Teh kakek ngomong. Wah, Pak, bejat nuruti ngene iki. Di. Ah, Ya apa kabarmu? Waras. Ya. Aja tukaran sampe kanca. Ya. Aku takok mbare awamu. Takono. Nek nang nggone warung gak nggawa dhuwit, gak duwe dhuwit, jelase Utang, Rip. utang. Ya, Nek wong utang beras nyaur, nyaur beras. nek utang pati. Nyaur pati. Yo iki pati. Aduh. Tolong gawean rek. Tolong arek Jombong mosok turu kabeh rek kartare rek. Tolong. Masalah kecape blabar iki. Tolong. Kok iya? Napa? Bener ya kasih hati solah. Ya perlu ora kok kujluk gini. Lah kujluk lapo? Engko kene ana wong lunas iso ngrasakno anune kasih hati iki lho. Ana apa? Mati. Nggih. Jadi gurung tau ngrasakno kasih hati tuh gopo mati dekne. Lho, ya napa rasane kasih hati? Sok mancal. Nggih ta? Sampe dirasani. Lah lha apa? Ya walurang mek numpaki tok kok gelem bayar. Wis, le, iki sapa sing mati? Paidi lho. Lek ngono tak celuki Ndoro. Nggih, Tak sampe lapor celuk. Ndoro Mantri. Nggih. Termantri monggo. Napa Ndoro Mantri? Kok ngangge dhewe apa lah wong dekne nggo kudu tak bengok nang rene mulala wis. Kocul. Gak ngerti kon? Mboten. Mantri Polisi Jatmi Kok mboten Abimanyu ta? Aku ngomong apa? Jat. Peraturannya ya apa? Peraturan Niki marung ah. Iya. Marung nggih, marung jam 12 kudu tutup. Mpun kula kandhani. Saiki jam piro Jam Setengah 3. Setengah 3, Pak. Nggih buka malih. Enek apa? Wonten raja pecah. Awakmu napa? Rajapati. Raja pecah, Raja Pati ku padha ae. Sami mawon. Kon ku tak broning lho kon kok. Pisan kas enek apa? Raja pecah. Awakmu? Rajapati. Iki ngono padha ae. Sami mawon. Wah, juluk ngene. Ya para Ndoro Iki Mardi. sapa sing mati? Paidi. Sing mati Paidi. Nggih, Heh? Sing dipateni Paidi. loro. Ola napa? Boten. Lah, tak takon maneh. Nggih. Sing mati sapa? Paidi. Sing dipateni Paidi. loro. Ola napa? Boten. Ngawur mawon. Kon kok tak broning lho kon kok. Boten. Sing mati sapa? Paidi. Sing di Lah. Nggih niki sing Mantri Polisi Jatmiko lho. Lho nggih. Kok goblokno ku ya apa lah Lah salah. Salah ya apa? Sing mati sapa? Lah, sing mateni sapa? Lah, karepku ngono. Sing mateni sapa? Mantri kocel. Oh, tak broning kon kok. Nggih boten. Nggih. Le. Oh. Tak pikir kate pipis lah. Lah ngene. Aku melok tak. Nggih. Krungu kabar
Ya? Nggih. Nek Sarip panjene duduk wong sembarang. Nggih. Wong tuane iki Nggih. gandeng renteng karo si Sarip ya. Nggih. Lah dulure Sarip iki sapa kira-kira? Dulure Sarip niku Pak Mualim. Mualim. Nggih. Kira-kira rah kon tau cerita mbokne Sarip iku pengapasen apa nek gak iso bengok. Ngeten, Ndara Mantri. Iya. Sarip niku senajan sampean bedhil sedina ping 100 mboten saged mati lek mbokne isih urip. Ngono. Nanging Mualim nate cerita kalih kula pengapesane Sarip niku setunggal. Apa? Nggih niku peluru kencana. Peluru kencana ditembakno karo mbokne. Sarip, lan apa? Sarip. Niku terus pecah Sarip. Niku Kaya ngono. ceritane Mualim lho. Oh kaya ngono. Nggih. Nek ngono layone iki ramuten Ngoten. tak obre Sarip. Mboten monggo-monggo. Jatmiko sandane. Bronengen Sarip peluru 1000 ora bakal tumekaning pati. Ayo, bronengen Sarip. Ayo. Broneng pelurumu kaya ngono, gak bakal mundur sajangka. Ayo, Menteri Polisi Jatmiko sandane. Bumpeten aja nek gak mengok pas. Ngene jagon. Sarip temekaning pati, tak rewangi kaya ngene. Kenek kanggo pangeling-eling sak matine Sarip. Kenek diarani amane Sidoarjo warung gedang tatap sak penunggalane. Sarip ra kumo-kumo najan nom muda gelem berjuang nganggo jeneng Sarip Tambak Oso. Mekaten kala wau